masa kat mau kayak iki bae, Kis. Mana beda jago sang. Dolanan apa ya, masa dewek dolanan satu bae sejam. Nang kartu bayi yo. Ya wis ayo. Terus ayo beresi. Lihat ini Sika. Sini. Siapa sing ngocok, Kis? Bae lah. Ya wis ngono ngocok. Nang apa, Kis? Kok disit yang ngebahas ngompol? Ya wis mana? Diadoh ya golek ngompol. Iki sing pira ya? Aman raya, Cek. Lah, mau main-main kok. Dielek-elek. Yang denger ya, pasti pean sendiri kan. Malah cengar-cengir. Duh, mancing karo uli-uli. Agi ngapa ya, Wang, Kis? Kis, agi ngapa? Agi mancing. Mancing ora ana banyune. Kan mancing emosi, Sang.